Lah aku marep ngono ngungkur kewiyagane malah kemarep ngono. Aku manut wong diatur karo Mijo kok. Ya jejer aku ora apa-apa kok. Jejer sapa? Jejer kono sing enom sing luwih ayu. Mbok aja do padu. Wong wis tuwa ki nak padu ndak ngrungon-ngrungoni tangga. Ngono. Heeh. Dadi ra entuk padu. Yo aja padu wong bojo kok padu. Bojo. Lah iya. Saiki kaya ngono bareng ana sing luwih enom, luwih ayu, karo aku sia-sia ming cedhak wae ora gelem. Wis. Aku ya gumun wong wis tuwa mbok ngrumangsani kok ya nganggo hidup sambung bareng. Tak rewangi nganggo hidup ki ben cedhak karo aku. Halah. Malah kaya wae. Ora denger ngisin kok ya, Mak. Hah? Sing ora denger ngisin ki dudu aku. Lah sapa? Ning kowe Gemagus. Lah kok iso? Nyepeke. Bojone ana. Kaya ngono kok ya sik arep golek wedok wae. Sing ngomong sapa? Lodong dipek bojo sisan. Mangsa aku kok njur sia-sia. Rasa dirungokke. Omonge wong kagol ki rak kaya ngono. Ning apa kok kemrungsung kowe? Pangapang. Kok yo ngono, kari iki mbok ngalah ora njur menang-menangan. Sia-sia biyen aku ya dialem-alem kae. Bojoku sing pinter apa-apa. Saiki yo ngina kowe. Lah rak yo ngrumangsani biyen-biyen saiki. Oh ngono to. Biyen kowe sik ayu ya tak alem-alem njaluk apa-apa tak kei. Lah saiki kawak kok ngono kok. Njur ora kanggo gawe. Lah ya kudune kan ming masak, nyuci gombalanku, turu ya sing ado karo aku. Alah, enak kowe rekoso aku. Lah wong ambune apa era jamak kok. Aku mau nganggo kala monyet. Mangsa aku kok. Heeh, kan biyen aku disayang tiba sithik wae. Sayang, ndi sing lara? Saiki tiba matane pecicilan. Lah malah ning rumangsanono saiki wis nrimo ing pandum rasa werna-werna. Aku ki jane nyuwun rumangsane maneh. Ning sampean ki mau kebangetan. Kebangetan sia-sia yo ning aja kebangetan kaya ngono. Nang omah ora iso apa-apa arep apa kowe? Saiki Karepmu aku kon ngeloni ngono apa? Mbok kowe omong bloko wae kan. Aku kepengin dikekepi. raboto. Lah upamane kok aku tes karo adimu kae sing enom kok njuk karo kowe alah wis lakan-lakanane ora ono apa-apa. Heeh yo wong aku kaya gunungan damai. Mangsaku kok kowe ora mangsane mbok eleng anak iki. Gede-gede rasa pikir karo sing tuwa. Ya aku ya wis ngekeki. Nah aku tuh ora dipikirke kok. Alah, kebangetan sama iki piye padalang. Aku ora dipikirke alah. Ora ana sing nulungi arep sekarat arep bedodong wis semen. Ya aja kaya ngono kok. Lah wong karepku mbok wis tuwa mbok sing trima. Blonjo ya trima sakanane. Aku yang terima nek kok ditinggali lunga terus walah kebangetan. Lah wong lungane aku golek gawean. Alah ngerti apa yang ngono tak ijoke sapi kowe biyen kok. Ora lumrah. Lah iya ngerti sia-sia karo bojo. Wis saiki Tinggal bojo rasa pernah aku ya wis trima meneng bae. Mbokne rasa rebuk nggonku kowe ngisini-sini. Alah mbuh. Wong wis tuwa ki wis tipar ngaji. Kowe kon sembayang ngangeli ora jamak. Bendino aku istighfar. Ngerti ya tak keprok parut kok wong kaya ngono kok. Kok kono kok kepengin ning swarga. Warga apa wae? Sing lanang wae ya ngono. Sing nek kepengin swarga ki rak manut miturut apa omonge sing lanang. Nek aku nang swarga, aku ki diwayuh gelem lah nek kowe arep bojo wae esuk matine nang neraka kowe. Sing ngomong sapa? Hah? Sing ngomong sapa? Ya mbok. Durung mesti-mesti ya kok. Kaya kono kok senengane mbok kae diomongi. Yo, mbok aja nesu wae ndak klis tuwa. Ya wong kebangetan kok kuwi kok bojomu kuwi bangetan kuwi. Lah bojoku bojone sapa? Biyen pilihane sampean to yu. Ya mbiyen pilihanku. Lah iya wis aku ya wis nembung karo Mbak Yu, wis
Salah kok kowe tanda tangan barang aku diwayo. Lah iya dhisik iki ora kaya ngono karo aku ra sia-sia. Ning saiki karo aku sia-sia. Sapa sing ora lara atine nek iki kaya ngene malah. Tusiran, tulungi tusiran. Dipikir ki melasi. Wingi rak wis adus, wis nganggo lenga wangi mapan turu tak tinggal lunga. Kae jenggele kae kowe. Asli kuwi. Ora kebangetan deh bojo kok kaya ngono ala ya. Lah aku ketoke wis ora duwe hasrat sithik-sithik nak karo kae kok. Ya ngono coba sing ora lara ati jajal. Kaya ngono ya aja dirumah-rumahke aku mbok ning mburi le ngomong ngono lho. Kowe gek krungu apa? Aku rung budhet. Mas aku panggil. Alah. Ngono pangan lah. Gene. Engko tak bagei aja kuwatir. Alah wis Saiki ora padha masak, mbok menawa mengko ana tamu kanggo ngrahapi tamune ngono. Ngono. Heeh. Ora usah padu, ndak krungon-krungone tangga. Nek ana tamu Mbak Yu sing masak. Ha iya. Sing laden wedang. Aku ki bojo apa pembantu? Pakon tukang masak, tukang laden wedang nek ana tamu. Kowe sing luwih ayu. Iki yo nang sandingku. Lah ya aku sing methuke, sampean sing Lah iya sing ayu ki nang sandingku, kowe sing ladeni wedang sing masak. Umbah-umbah barang. Ya iya. Oh alah bojo cap apa kaya ngono. Aja dipikir. Ku nak dipikir ndak gelis mati. Ra mikir ora mati tuwa. Kae wong dorat teko rene pirang-pirang. Aja kuwatir. Ulate sing padang. Ento. Apa? Kowe arep nambahi po kepengin dadi bojone nomor 3. Ora suti bojo siji rantek-entek. Aku ditawani kaya ngono meneh. Aja ngene lho. Aja ngene sing ora lakone ana bledek kempet ora perlu. Wes, ndek bojo kaya ngene ora dadak tuku kasur wis anget. Mangsa aku kok Ora dar wareg. marep bededen. Iki malah lungguhe kok padha cincir-cinciran kaya ngono. Jajal apa wis. Wes, aku tak ora padu. Wis padha lenggah padha Ora lenggah. dopeni. Mengko dhisik. Ora oleh. Lah mau kok ora renggonku sampean. Ya kok sampean yo ora nyepekane tak tilikne ngomong kono yo ora eneng. Lah wis dienggo Mbak Yumu iki. Ya iku mongko kok ora kecawis lungguhan. Oh. Demang kere. Kayak lenggane dikai kowe rasan juk. Lenggah kae kan. Kayak lenggahan kae kelenggahan kae. Kae. Perintah. Kongkonan aku. Wis Oh padha nggih. lenggah. Yes. Oh lah, demang. Kae kono lenggah kono. Sampean kok sajake garbane loro-lorone kok cek. Wong bojo loro ki rak kudune sing bisa rukun ngono. Pancen bojoku ya loro. Iki rak demange Mbak Kurja to. Santosono. Niki bojone. Iki bojomu. Bojone. Ya diajeng cunong kae. Rada pangling. Wong biyen ora ketok gedhe ngono. Lembone. Ya padha waras tekamu ning. Itu pamujine kakak. Kakang sekalian sak keluarga rak bodoh. Iya berkahmu tanpa ana alangan. Iki ki padha rasan-rasan pancen sampean padha arep teko rene. Lah kok cawe-cawe derek. Wis apa-apa wis dicukupke. wedange yo wedange. Wedang. Ditokke. Ya mengko dhisik. Karo apa? Ya karo pacutane ngono
napa malih? Ya arep nyuguh apa ngono lho. Engko aku tak takon kae ben tak takon dhisik. Temen to nek kaya ngono piye siji titip sampingku. Ya kena tak titipke sing iki wae. Hah? Lah kae njaluk dititipke demange Mbak Kurjo kok. Aku meneh. Lah men padha gedene. Buang wae. Wis ngono kae balire Mbak Kurjo. Rumangsa aku kok wis ana anake di sini-sini. Wis lenggah dhisik. Ki demange Dudu Kulon. Nggih, kula demang duduk kula. Padha waras. Pengesenipun Kok ora bareng bojomu? bojo kula bendere amargi mboten kebagian lampu. Oh, ya sik bakul jamu bojomu. Lah nggih tesih lho penggotan niku kok penggotan. Ya syukur-syukur. Jenenge makarya apa-apa apik, ora ana alane. Kabare piye? Nggih, wilujeng anggen kula sowan mriki Kakang Demang kasugiman. Ya berkahmu tanpa ana alangan, lenggah. Oh nggih. Iki Rejosari mengetan-mengetan. Heeh. Padha waras kowe. Putramu pira? Ora kepengin tambah. Heeh. Ya syukur. Kowe wajib disyukuri anak telu wis cukup, ngono. Kabare ora ana alangan. Ya wis. Sing tak suwun pancen kaya ngono. Iki anake wedok padha ditakoni kok do guza-guzu. Alah-alah. Seneng to nek nyawang anak wedok kaya ngono kuwi. Ayu-ayu. Wis. Lah iki anake Mbak Yu to. Lah iya. Ya padha wae anakmu to. Sabar. Jenenge sapa? Sekarniti. Sekarniti, Nduk. Nah, wis bisa ngopo kowe? Sampun saged sedaya kedaman sampun saged masak, sampun saged nyinden. Wis bisa nyinden bareng. Dari adro ngeputun dari adro. Nggih. Ya mung welingku siji ya, Nduk. Serawung marang kakung sapa wae kena. Ning kudu sing ati-ati. Jalaran kowe prawan, ngono. Ya nek golek bojo ya sing tresnane tulus, aja kaya bapakmu. Senenge nek nome tok tuane pengen cemplunge blubang. Neng ora njur. Ana anake kok. Lho nyatane kaya ngono aku ki ngandani anak. Ya ning rak yo aku isin ngono. Ana anake kok omong diblake kaya ngono. Ra entuk. Nek iki kaya Mbak Yu iki. Bunder. Iki bunder. Mbokne ya bunder sih. Lah iya, engko nek ora kaya aku darani anake sapa? Ya Sekarniti, kowe dieling-eling. Kowe arep apa wae kudu dieling-eling jalaran kowe anakku. Ana kademangan kene bapak sing dituwake ngono. Dadi lakumu sak jangkah, gunemu sak klimah kudu sing ati-ati, ya. Serawung karo tangga sing apik. Aja nganti kok kowe kae disrawungi iki ora, iki disrawungi kae ora ki aja, ngono. Wis bisa nembang apa pangkur bisa? Iki ya sinden adroh sing piye? Nggih. Oh, sinden-sindenan. Sok nderekke Pak Kyai Joko. Oh, sindene Pak Kyai Joko. Hah? Prawan rondo wong anakku kok. Sing perawan Pak Lurah. Sing perawan. Wah, ceritane iki perawan, Pak, ceritane, Pak. Perkara rondo ya mbuh. Aja ngomong rondo seru-seru. Nah, ning apa? Ora sandinge. Wis padha lenggah. Demange Mbak Kurjo. Iki aku pancen kepengin takon karo sampeyan. Kok sampeyan karoyo-royo ora tak timbali? Padha sowan pancen ana wigati apa mung kepengin dolan wae? Ya sejak ini pancen Ana wigati apa? mulane aku ngajak adi-adi. Ya ming ngarep ngaturi prisa kahanan negara Mataram Titiwanti. Ana kabar apa to tenan? Wong wis teko welo-welo yen aku mireng kabar ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung ki mau wis utun
Oh, kowe mono aku kabare krungu wis rada suwe nak kuwi. Ya ning aku nggawa bukti ya. Butine Kabeh wong-wong kademangan ning Bagujo padha nrongso kurang sandang pangan amarga kabeh dhuwur ki wis dicengkerem marang bangsa wae. lanjur Kanjeng Sultan dhewe kepiye? Nek saka gagasanku ki ning kurang pepak tata cara kaprajan, tata cara negara. Saengga wong manca padha teko njur tumindak dhewe-dhewe njur disarujuki. Lah kudune sing apik rak menggalike marang kawulane dhisik ben ketok makmur, lah mengko njur banjur dikembangke negarane. Mongko aku wis sumelang. Saiki longgar. Engko suwe-suwe negara liya teko. Suwe-suwe negara liya teko. Padha rebut cuk gawe aturan dhewe-dhewe ning metaran kepiye nasibe wong-wonge dhewe kene kademangan walangan lan Njur ndudu ya kabare padha apa beda? Ndudu sawetawis kula malah dereng-ireng. Ya mung pelingku siji sing padha guyub lan rukun. Aja nganti kok beda-bedane marang sapa. Yen ora kleru kaume Parjono apa ya? Non? Kok salah tiang? Kaum niku rak gaweane aku penduri kaum tamu. Oh, kaum gaweane mung kenduri talilan. Lah kok kaya sampean kok ketoke kaya kaum Parjono? Oh, dudu to. Dadi aku kleru. Oh, padan rupan. Lah sampean sapa? Kula abdi kinasih Kanjeng Sultan. Wah, Kula Demang Saroni sama Kanjeng. oh. Demang Saroni sing didemo wingi. Mulane nggih nganti irunge kaya jambu mente. Saking mulyane ngantos napa-napa berubah kene awak. Kok sandrangane sarwa-sarwi gemebyar kaya. Kalunge ya gedhe kok. Kalunge ya gedhe. Kalunge gedhe. Demang Saroni alias Somo Kancil. Dudu Demang Parjono. Yo keliru aku njaluk ngapura, Mas. Sampeyan kok iso dadi kaya ngono pinter temen. Abdi Pinangsihe praja ing Mataram. Cinaket karo Sultan Agung. Cinaket Sultan Agung balane londo. Wah. Sampean kuwi bisa serawung karo bangsa Londo. Saking pintere kula. Wah iya, pilih wong kuwi lho, durung mesti jalma bisa caket karo Londo basane wae aku ora ngerti kok. Mboten sembarangan tiyang sampeyan. Dadi basa Londo sampean yo ngerti. Upamane siji. Alah siji apa? Wan. Pinter. Balane Londo. Balane Londo Somo Kancil. Mulane klambine nganggone kanthi kaya klambi seng. Ayo piyayine cilik ning pinter. Pinter, heeh. Jumbur jenenge. Jumbo. Kancil. Senengane nek cara dongeng kae jeneng Kancil ya nyolong timun. Nah, Heeh, wonge cilik. Somo Kancil. Lah kok nggawa penderek pirang-pirang? Wonten sanes nepangaken awit kula wonten ing
punika ngemban dawuh saking Sultan wonten ing Mataram. Mundi dawuh Kanjeng Sultan. Njur diutus sapa sampeyan? Kanjeng Sultan dawuh supados pajak-pajak menika dipun undhakaken wonten ing saking dayi Kalebu ning kademangan Siwalang kene. Kademangan Siwalang niki kalebet. Uga tundhake pajeke. Loh, Sumo Kancil. Yen Praja Mataram kena, nanging yen kademangan Siwalang kene ora kena. Pajek kok tundhake. Pajak ndake lugu enggak kae tujuan supados sak mangke Kangge mik supaya lu cetha. Wong pinter kok ora nganggo mik. Eman-eman ora konangan. Nggih, kebangetan Pak Tarik ora dipasangi wireless. Lah wong Pinter. anak buah londo. Anak buah londo kok tanpa diperhitungkan. Anak buah londo. Bener. Ora diregani yo. Tak pilih lho niku. Apa nggih napa? Matur nuwun nek diampili. Ya nggih matur nuwun nek diampili. Lah iki jane nek wong sugih niku ora mboten milih to. Ana nanging nggih tumon wong Nyai Demang Siwalang kok ngampili boles nggih. Ya, Jeng. Ya sugih ndopok ya bisa kok. Wong durung kinarwang wong durung ana butine kok. Lah, Wis Sumo Kancil dibajutke le kados matur. pundi? Hmm. Tak nggone sik. Oh, dienggo. Boles kok dicekel ki ayo. Ora pengalaman. Nah. Pun kepireng dereng Pantan. Arep Sampun ana nggih. iki ngira ana Sampun nggih. ana paraga sing kaya ngene mesti sesuk ana wong nanggap. Oh, wong nanggap. Nggih, leres niku. Iki ana wong nanggap iki. Wong Heeh. nanggap calon. Pokoke wargamu ora gelem nanggap kebangetan pokoke dadi Sumo Kancil wis apik. Mangke rin. Heeh. Mangke sak sampunipun pasowanan wonten ing Dembang-Dembang menika. Nggih. Kula badhe promosi wonten ing warga ing Kademangan. Promosi. Promosi niku napa? Tawa. Tak promosi buatan jenengan. Wes, Ya dimaklumi wong karang aku wong desa senajan Demang ning wong desa promosi ki apa? Dadi nek promosi ki tawa. tawa. Pinter nggih bareng Kancane londo kok mboten. Kancane londo ya pinter. Mangane bangsane rotai. Ah, iku sumerepa Demang Siwalang. Kula rin saderenge melu rondo terus tiyang keserakat. Lah kados sampeyan niku lagi sepriki rak. Biyen mangane ya mung trimo godhogang telo. Atelo bodhok. Ganyong, erut, kuwi pancen kaya ngono. Nek sampean rak sarapane basane rotai. Ah, Roti-roti. roti ora dawa kaya mau iki jenenge kok. kan yo sing laras Demang kok. Lah sampe darane sampean lho kuwi lho. Aku kepengin melu londo men bisa mangan kaya kowe kok. Kula tak crita. Kahanane kula panjenengan tak priksa Demang-Demang mriki. Heeh. Dereng. Durung. Niku ya Demang niku. Ya Demang. Wah, wis Demang padha dudu cilike. kula. Demang dudu ya. Heeh. Niki ya Demang niki. Demang. Niki Demang Josari. Josari. Ketake loh. Loh kuwi. Kotane gedhe. Kan ya Demang. Demang. Mangga sampean setarap karo aku sampean Demang, ning sampean caket karo kraton. Lah, kuwi bedane terus ki arep sing kula rak riyen tiyang keserakat to. Kados sampean-sampean niku tingkatane kapan meneh li kenyekne rak saiki. Iso wae Panipun kula srawung kalian londo. Dados abdi kinasih Kanjeng Sultan wonten ing Mataram. Napa-napa ingkang dipun dawuhi kula. Napa-napa kula. Dados kula niki prane kathah sanget. Wah, Mila nek diparapi kancil nggih leres. Niki tong mriki pikiran kabeh niki kula niki. Keleben jenengan niki kula pikire niki. tenan apa? Tak pikire santai mawon jenengan. Niki kula pikire kabeh-kabeh. Ning dipikir tok niku napa?
Iki prabine kadon iki lho. Nah, napa malih jenengan garwa Demang kaya kono. Jarike ora saleh kok iki. Nane kok garwa Demang. Iki ketoke Demange sugih banget semua kan. Soge. Kayake bandane wis Nah, mambrah-mambrah. ajutan londo kok. Ajutane londo. Kula terasaken iki. Ya. Karane kula bondane mambrah-mambrah. Kula nek sarapane niku dito. Esuk niku susu. Mbene Susu Indomelek. waduh. Wujude kaya ngapa Demang semua kancil? Kalengang. Susu Indomelek. Indomelek. Buahe Buahe anggur ketan hitam. anggur ketan. Kok aku durung tau weruh kuwi. Anggur campur ketan hitam. Iki kok orang yang bandane sing mambrah-mambrah. Masa aku omongi yo mambrah. Mambrah-mambrah. Wong pinter. Ayo kuwi sing jenenge Gel, mambrah-mambrah. dari apa dari? Nek esuk roti, ora rotai. Roti. Keju, coklat. Nah, jiran dereng perisa Coklat kok coklat? Coklat kok coklat. Oh, coklat. Oh, coklat. Nek juru pane kaya ngopo? Oh, rupane meler pokoke kadung jenengan niku pokoke. Walah, Sing sing sumerep paling apa? Sripit. Oh, laparane barang sing meler-meler. Meler. Nah, Ayo, mulane pangarane dudu coklat ning coklat. Nun sewu. Heeh. Ki Demang. Rembag kula terusaken. Iya. Wigatosipun kula dipun utus kalian Kanjeng Sultan wonten ing Mataram. Mbok bilih Ki Demang-demang lintunipun dereng sami priksa. Bilih kawontenanipun pajak wonten ing Bumi Mataram menika dipun undhakaken wit dinten menika. Kancil. Mongko aku sik mikirke marang kawulaku. Jane pajak yen iso bakal tak bebaske. Ben rakyat bisa ayem lan tentrem. Lah kok malah diundhake kepiye to? Mangke rumiyin Ki Demang Siwalan. Bab undhakaning pajak menika boten kelebet penggalihipun Kanjeng Sultan piyambak. Ananging ugi urun rembuking Walanda wonten ing Batavia ingkang kleres saat menika sampun dumugi wonten ing Mataram. Terus bab undhakipun pajak menika boten namung kersanipun Kanjeng Sultan kemawon, ananging Walandi ingkang sampun dangu sanget dados sekutane wonten ing Bumi Mataram ugi nyarujuki bab undhakipun menika. Kowe pajak omong kalebu tanah apa kabeh sing bakal diundhakake? Napa-napa dundake niki? Pajak motor, Motor muda. mobil, Mobil muda. kok gek wong bojo dipajeki. Pajeki mangke. Malah nek wonten rondo-rondo nom sing mboten diginakake, niki mangke badhe diginakake wonten ing Mataram. Iki Cil, iki rondo. Kula nek datar niku oh saged. Kowe kepengin datar dadi bojone Somo Kancil ngono apa? ya nyambut gawe ning kono ngono lho. Apa kowe ya seneng wong-wonge cilik semono kae kok. Nggih. Ning kalunge gedhe, Pak, kaya dadung. Iku mau ya ben kaya adate wae. Amarga ngono. Wong-wong nggonku ki pajeke saben taun mbekake sing tunggak. Kok arep digulake. Nganggo cara kepiye? Hah? Iki ngono Kakang Demang. Nun sewu Demang Siwalan. Ora apa-apa. Kula tak matur kenging napa kok pajak menika dipun undhakaken. Kanjeng Sultan ngersakaken wewangunan wonten ing Bumi Mataram. Mliginipun ering ler. Menika sakmangke badhe dipun bangun pinten-pinten wewangunan. Jenengan dereng prisa to? Jembangi dosani yo durung prisa to? Jenengan dereng prisa. Durung. Oh. Top. Samangke badhe dipun damel pelabuhan. Ering ler iki seganten sedaya. Heeh. Pelabuhan wonten. Hotelipun wonten. Losmenipun wonten. Seganten iki seganten.
Segoro, jane tobat ah. Demang nek ra gaul iki. Nah malah dipaido sini. Pinter pancen Tumbang sama Kancil ki pancen pinter. Heeh. Heeh pancen aku ora gaul kok gaul. Ki anyarang ning gaul. Gaul. Segoro sedanten. Segoro sedanten. Jolo jambet. Pae gaulane teng mriku niku. Wedi ya wedhus. Bosone apik. Ning njaluk dipentrungi. Terus ya. Kula terasaken. Bab undakipun pajak samangke ugi badhe dipun damel losmen penginapan. Ya terus jenengan nuju tumindak wonten ing Iring Ler saged nginep wonten ing mriku. Sesuk nginep ya. Nginep dengkolmu biayae pirang-pirang kok nginep. Nginep nang hotel kuwi pragate pirang-pirang kalau Timbangane ning omah padu wae. Turuti. Wong sing enom, sing ayu dituruti. Aku mono tukang masak. ana tamu, Mak. Nyisi-sini nggo nek ngomong cangkeme sing apik. Saiki wong nek keserakat kok wong wedok kok cangkem. Apa sama Kanjel? Demang nek keserakat iku ora nek padu. Jajal. Pak yo sini-sini to. Karep kok kurang luwes sithik agar madhep mantep meneng ora ana wong ngerti to. Iki semua Kanjel nganti ngerti sesuk dilapurke awak dhewe. Sampean sing laporke malah ning kok aku dadi rondo. Karo semua Kancil malah. Gelem po? Gawanen kono. Mangke wonten bagiane piyambak nek sing kados niku. Ana. Ya ben teng taman-taman niku kleset-kleset. Lamarke. Hah? Nggo apa? Angge nyapu-nyapu niku kleset-kleset teng mriku. Gelem ora gelem 30-an ngono po. Nah. Padake dundunan truk. Makasih. Dadi arep digawe hotel penginapan. Hotel penginapan. Kok tak rembugan. Adi Demang. Kira-kira kowe nyatujone apa ora? Nek kula terus terang mboten setuju. Mboten. Jaran pajak dundake. Melas kawula. Ayo melas kok. Wong wulu wetune wae asile ngepas apa-apa sik kangelan kok pajak malah dundak. Lah nggih. Panen we Semua panen Kancil. dipangan perem. Apa kowe ya ora mikir, Po? Rakyatku ki sik apa-apa kangelan. Tuku apa-apa urung ana. Tuku mes kangelan. Bensin angel. Monggo kowe asile wong tani nganggo kuwi. Lah kok pajake dundakno kowe mikir sethithik Cil Kancil. Mila pajak niku kula undhakake niku hasil pemikirane kula. Oh. Mula mundak niku kula le mikir niku kedah mundak niku. Sik, sapa Kancil? Aku tak takon. Sing setuju kuwi kepriwe, sing ora setuju arep kepriwe. Aku tak takon. Sing setuju luwih apik, luwih bagus. Ibarate wong musyawarah niki bab apik kudu disetujoni. Nek ora setuju, ayo kebangetan kok. Wong barang apik kok ora setuju. Ha iya, wong barang apik calone dibangun sing luwih apik Luwih apik. Bodho yen ora setuju. Bodho banget, malih ki Demang. Kanggene Demang-demang sedaya wonten ing mriki, mangke wonten diskon. Nek pas diskon mboten jenengan. Diskon napa? Diskon ki apa to? Ora ngerti meneh. Babar blas. Wong sing jenengane Demang ki ora ngerti diskon. Oke, sing ora setuju didis. Ayo mpuke diskon apa diskon? Mangke riyen. Terangno, diterangke. Iki Diterangke. Rama percil mbok ngerti. Dicereng kupinge. Yes. Tak atuke wonten ing diskon niku angsal potongan. Keringanan. Dados nek jenengan nginep teng Ler hotel mriku niku mligi kangge Demang-demang niki mboten bayar. Ya, cobi. Bayar panen. Khususnya Demang-demang nginep nang kono ora bayar. Ora bayar Demang niku. Ora bayar. Wiyaga. Ya kok bayar separuh. Cilaka wiyaga iki kon bayar. Nek sinden. Sinden bayare piro? Kantun sindene. Nak sindene ayu, Nek sindene ayu mlerik niku diskone kathah. malah entuk diskon. Malah wong ayu kok. Entuk hadiah. Entuk hadiah. Sindene ayu. Nak sindene ora ayu, Ah nek ora ayu ya wis
komo-komo ngono wae lah, penting gelem nginep. Pancen. Esuk bali resik-resik. Komo-komo. Bar. Utok iso mau kancil pancen pinter tenan. Ya engko ora jumbuh karo jenenge Le Kancil kuwi lho. Terasipun. Heeh, sak terus Magayutan kalian pajek menika. Mila Kanjeng Sultan dawuh kalian kula lan andhan kula. Niku andhan kula ora yo ganteng-ganteng. Heeh, pancen iya. Beda karo kademangan kene. Beda gek pakaiane mawon kon benten tak. Kok pakaian Wong karang melu londo ki ya pakaian kuwe kok. Dianggep jaran kowe kok. Wis pokoke nek londo niku campur pakaian niku. Tur omongane semua kancil ki ora kena kleru. Ora kena kleru. Arep omong pakaian ya kena, ageme ya apik. Nah. Lah niku Heeh. untukane wong pinter niku. sing dicawisi pakaian ki ning Jaran, heeh, ya pancen apik, heeh. Niku pengertiane Demang sing keserapan. Pakmu Demang desa. Demang desa. Tak iloni kowe sama kancil. Wong kowe omong karo londo. Pokoke jenengan mangke pikantuk diskon. Aku tak melu kowe mengko. Terasipun. Heeh. Terasaken ngaten iki. Pematur kula menika supados ngajak ki apa nek cara londo. Aku wis suwe karo londo. Ya wis kuwe lah ikut. Kok sangar rondo. Nah, pinter iki bojone sampean yo. Bojone kuwi. Oh, bojo sampean. isih sekolah karo bojoku ki Tak kira wong karang Demang sing rada mlerik kae bojone pira. Nek jenengane cetha nek ora bojo. Sama kancil ki bojoku loro njur iki anakku wadon. Blenuk-blenuk mana. Nah iya. Kulino tirakat. Wong nek Kok bojone mboten jejak. bojo kula niku saking ayeme. Angger kula nuju tindakan sowan ing Mataram. Pokoke tak kebru ibu. Iki ibumu, Bro, kanggo sesasi cukup. Blonjo sedina kanggo sesasi cukup. Cukup. Wah sugih tenan. Sugih tenan. berbandu bawa leksana. Percaya aku. Percaya. Nyatane ya snack nganti turah-turah. Penjara iso piyambak to. Ning kok snacke ana sing daging, ana sing endhog. Nah,